lan ugi syukuranipun wonten ing dalemipun Bapak Suwito mriki. Pak Yoyo, nggih. Nglenggana sedaya lepat saka kekirangan kula Pak Yoyo. Nyuwun pangapunten nggih Pak Yoyo, damel regeting pepanggunganipun Pak Yoyo. Mboten. Sehat selalu Pak Yoyo beserta keluarga besar Ma Dangkara. Nggih. Laris pinaringan slamet rahayu wilujeng sembah nuwun Mbah Suwito, warga masyarakat sedaya pinaringan rahayu sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun. Bumi gunjang anjing langit kelap katon ler kincanging ngalis risang maweh gandrung barang katuluker moyak mayik saking tias balewor lumaresang kandrung duh harisu mitra panaya paranreh kabeh sining wana badhe tindak pundi Den Ndara Permati Kakang Badranaya jwadwadoh saka lakuku Tripalungguhan iki Kakang Mas Bratasena dinandhing astane ingkang tengen budal marang Mandura bakal kapacak mongko dadi jago kasepuhan Mandura tetandingan kelawan jago saka Sengkapura semune ana bab ingkang sinandhi magepokan kelawan reka daya sandhi upaya ingkang ditindakake dening wong Sengkapura. Gandeng dika niku yektine nggih tedhak turun darah Mandura sampun saktrepipun menawi bumi sampeyan Mandura sakjroning bebaya sampeyan cawe-cawe. Yen mekaten monggo kula dherekaken Gus mang percaya sedya tekad sampeyan lan rakamu Bima niku hanjok marang rahayu mesti badhe manggih widodha wilujeng Den.
sambar lindu getar bumi konjing bong kumaluduk guntur